Oke guys, kali ini kita akan mensepil cara membuat palonan tradisional dari bambu atau kayu. Karena ini cornya sudah hampir 1 minggu lebih dan sudah mengeras, maka siap untuk ditempati pemindahan home base. Nah, di home base terbaru. Nah, ya kayak mungkin iki lho, Kang. Carane gawe palonan. Nah, iki. Nah, digawe kuwekan kuwi. Nah, semakin dekat, semakin rengket, semakin oke, semakin banyak. Langkah yang pertama ini ngono kuwi gawe kuwekan. Nah, nggo kecik iki. Nah, iki jenenge kecik. Nah, ya kira-kira jerone dikira-kira wae sakmono. Nah, 2 kilan utawa 30 sampai setengah meteran. Nah, kuwi dikuwek kuwi. Nah, ya toh. Terus lagi nggo kayu iki nggo utawa pring bekas ya toh. Terus engko ya toh. Nek wis iki kayu pring iki dincep nih lho guys. Nah, dincep nih tek. Nah, ya toh. Dincep ning ngene ya toh. Terus engko diwehi krikil ngene iki supaya pasek kiwa tengene. Kiwa tengene kuwi. Nah, lek wis ngene iki guys, kayune tiang pancange wis tertanam kabeh ya toh. Nah, jarut itu. Nah, diwehi krikil karo watu karo brongkolan. Sorane kuwi. Nah, gitu. Nah, wis ngene iki ya toh. Wis ngene iki. Bar engko diwehi kayu mujur ngene. Nah, mengenane gitu. Tapi engko sik sore tak totoni boto sik, guys. Dan nek arep ngresiki, iki sore engko ditotoni boto sik. Sorane iki. Iki tiang pancange cagake palonan wis dadi kari wae pinggiran sampai isoran. Sik pinggirane sik ya engko setiap lajur iki rono, iki rono, iki rono, iki rono, iki kosong, lah iki karo kuwi ya toh. Iki kosong, iki karo kuwi ya toh. Iki karo kuwi mbok diwehi kayu dipaku. Terus isore ditatani boto terus diblek luluh. Tapi ora ditatani ora apa-apa supaya apa ngresikine enak. Nah, sabare kuwi ya terus diwehi palangan ngono kuwi. Nah, engko dhuwure wehi blabak, wehi kayu kiwa tengene. Ya kaya mengono. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Tukang Ngarit. Tunggu video di part 2. Durasine entek wong